Tanduk pemirsa ya. Tanduk nasi emak nggak masak nasi dulu. Iki dientekno sik pemirsa, jadi kaya sego liwet. Nek mangan sik kok dadi gak ndredeg. Wis. Lagi osengnya. Mbah Cina, mbah Jepang. Wah intine wis pemirsa, lha iki sambele sadebrok toh. Kalian ben ora nyambel mae. Lombok sak kilo tak kabehno. Lah iki payake sing gak ono glepunge kan duwi seneng. Tak dhewekno iki mau apa gak tak kek toples. Wedi mlempem pemirsa jadi tak masukkan toples. Yang penasaran payake keras pora? Sangat keras sekali. Sangat keras sekali pemirsa. Krepius. Krepius diremuk. Ish. Itu lagi. Udah. Kita tutup ya pemirsa. Saatnya kita makan. Sangat-sangat lapar. Wes, koyong ini. Renyah pemirsa. Gara-gara wis tak dikene sego liwet, dadine yo kak kriuk. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fil marsakana wa qina adzabannar. Amin. Monggo madang-madang menu seadanya. Metik dari depan rumah. Wis gak blonjo pemirsa. Iki mau gak blonjo, glepunge yo gak blonjo, soalnya stok pengenane masih. Ya wis kaya ngene pemirsa, soalnya nggone Mbak Yati yo kecelik, tutup ora dodol meneh. Monggo. Lali gak ngombe sik pemirsa. Alhamdulillah. Ndredeg mae. Enake muluk jane pemirsa. Tapi wis kadung nggo sendok yo nyendok ae bismillah. Memang mak wis cuci tangan pemirsa. Mantap. Soalnya kok nek gak diseni geblak yang pemirsa. Mak wis ngeder. Sing mari ndek ora sarapan. Sopo bene? Ayo cingak-cinguk iya, soalnya aben iki rono-rono pemirsa. Wis ana sambele. Terong mak loro pemirsa yo. Mak loro iki dadakan langsung diembet pake kabeh. Ora tek siji eding ngono ora pemirsa. Langsung yo wis mak yo ngalah. Ngalah.
Lho abene nek swara neh ngene tek emak kon gak oleh nglirik lho. Engko jare nek gak ditanggapi sombong. Nek ditanggapi jere lirak-lirik, repot to. Menungso iki karek niate ya pemirsa. Karek niate ning ati, niate nek pengen nyelawat ora nitik ya ora titip ya budal dhewe. Tapi mang niate mak ya ora titip ae pemirsa, soalnya adoh. Apa nitip lekmu mang gak sida mak pemirsa. Daripada lekmu yo pas gak eneng, dadine aku tekok lek mes titip Deti ngono, aku terus melok titip Deti. Soalnya nek anu adoh to pemirsa, dadi nitip iki gak usah beras. Nitipe dhuwit ae kan enteng. Nek edak yo budal dhewe. Tergantung kondisine pemirsa. Nek pas aras-arasen nek pas mbok piye yo nitip. Nek pas sehat walafiat gak nendi-nendi gak apa yo melok bareng. Kaya ngono ae wis. Gara-gara wis tak besno ning kene. Wis kenyang. Mas gue mak emas. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah. Wis kenyang pemirsa.
pedes. Wis kaya ngene pemirsa yo, mau sekalian. Dino iki akeh banget sing lagi lara pemirsa. Meneh pemirsa yo. Wis nyuwun dongane pokoke yo pemirsa. Ben padha seger waras kabeh. Diadono saka sengkala yo. Ya wis pemirsa kaya ngene mau. Videone mae kelaparan. Kleson-kleson pemirsa dadine wis mbah iki. Nek salah omong tingkah laku perbuatan keluargane Malgini Family. Malgini Family minta maaf yang sebesar-besarnya ya pemirsa. Buat pemirsane kabeh, mae kabeh, terima kasih yang sudah mendukung, mensupport mae sampai sekarang. Mudah-mudahan yo dilancarno rezekine, dipermudah segala urusane. Sing sakit ya mudah-mudahan lekas sembuh. Wis pokoke dijogo kesehatane kaya ngono ya pemirsa. Doa baik kembali baik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aja lali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channel Malgini Family. Alhamdulillah.